Asame kita sing nggih. Pripun ditabuhi Madangkara bingung mboten? Berdek lho Pak, saestu. Mergo sekarane dereng apal lho. Nggih. Lah carane men apal, Pripun? sing rada kerep melu aku ya. Niku carane nggih. Kapan-kapan mengke lek niku lho teng Solo kula tak dolan ten. Saestu nggih. Mangke yen dolan nggih kula dipasne pas bukesi teng kantor mawon iki. Berarti kula ngubungi sinten niki? Biasane kan kula WA-ane kali Bukesi ta. Hubungi Larso mawon. Nggih. Nun sewu jenengan mangke ngantos sak kelas mingguan lho. Napa mengarep kok ngeten. Lajeng tok. Bar niki terus mundur. Oh, berarti sak lajeng kas bar niku jenengan saged mundur. Nggih. Nggih, siap. Niku Brahma Kesala niku anak kula. Nggih, punten pondok niku Mbak Dewi. Nggih. Niki ta pondok. Nggih. Niki pas teng griya mboten. Mboten dipun antar kalian Pak Jainul selaku guru pondok untuk melihat bapaknya Dalang supaya tidak terputus untuk mencintai budaya wayang. Luar biasa. Muga-muga apa sing dadi cita-citamu kasembatan ya Le ya. Dadi anak sing saleh, berbakti kepada kedua orang tua. Amin. Muga-muga ra entuk ibu anyar ya Le ya. Ngoten niku doane jenengan. Raya apa to, Mbak? Apa to dong aku muga-muga ra entuk bojo iya apa jenenge ibu anyar tok ya apik to. Tapi jenengan iki kok sing dibahas mbah niku berarti enten pandangan mesti niki. Lah pancen sak umur kula niku pandangan hidup. Mung dipandang tok wis hidup. Nggih, niki berarti setengah kemarin ya, Pak? Nggih, setengah boleh. Jenengan enten requestan malih? Mboten. Nggih. Mbok menawi enten niki pamundutan saking Yoga Madangkara. Wah, apa Mas Danang niku sing seneng anu. Mawir niku ayo nggih. Apa sing cara saiki ngoten nggih saged kok kanca-kanca. Kalau Kusuma Wijaya nggih, Kusuma Wijaya. Oh nggih. Kusuma Wijaya nggih, itu apa? Lakon iki kaya Madangkara iso ngiringi Mbak Silvi Kumanasari. Mboten kula sing bangga niki, Pak. Saken nderekne jenengan bangga kula. Wah, nggih. Hah? Nggih. Nggih. Ya, diaturake kaya apa? Kusuma Wijaya. Kusuma adalah bunga yang indah, Wijaya adalah kemenangan. Semoga hadirnya Mbak Silvi Kumanasari di Ponorogo menjadi keindahan dan kemenangan untuk warga masyarakat Ponorogo. Boleh kata-kata yang tadi angel loh Mbak Silvi. Ya, monggo Kusuma Wijaya dados yuk.
Itu beras Mbak Silvi. Ini kan yang bunyi bukteknya nadyan temu gamelannya nyatanya ninggarak nopo-nopo nggih saged. Alhamdulillah. Silvi. Dalem Bu. Nyuwun sewu Pak Yoyo. Iki gandeng Dek Silvi bareng ya arep medun to. Ning aku kudu buka lan jujur bahwa kehadiran Silvi Kumalasari malam hari ini. Kumalisara. Silvi Kumalasari hadir pada malam ini adalah atas permintaan Bu Kesi ketika di alun-alun Ponorogo. Elena, aku matur karo Pak Bupati. Pak Bupati, jenengan temokne Pak Cahyo kali Silvi mesti jos geger gembel. Iya. Ya, apa betul Bapak Ibu? Iya. Nah, ya lah. Bareng ketemu kula seneng, Mbak Silvi seneng nek sampean atine ketoke kok beteng. Ora, tenang wae. Aku jujur Pak karo sampean. Yen aku iso nyenengke atimu, padha karo entuk swarga ngono Pak. Amin. Saiki sebagai tanda bukti gandeng Dek Silvi saya medun. Awake kudu foto bertiga. Gimana temen? Ayo. Kameramen siap? Kita rekam ya. Ayo. Saya itu iki Bu. Ayo ke sana. Oh, aku rasa. Ora ben marem Bu kenang-kenangan. Ayo foto nanti ya kameramen. Diiringi jam. Diiringi. Iringannya apa iringannya? Kok malah tepuk sakinah pripun? Seiringannya sejajar apa ini? Ada ngorek ya. Ada ngorek siap? Ya. Foto nih. Ya saya. Kawula nuwun sampun kula lenggah kampung saha putri. Menika adicara pawiwahan ingkang benten kaliyan Padhat. Pak Yaya ada sini dong. Nah, aku jane ora tau mak penonton. Demi aku. Oh nggih, iya. Aku masuk ngadeg. Duduk. Malam-malam Pak. Duh, ya Allah. Gusti nyuwun ngapura, nggih. Ini permintaanku ya Pak. Ini orang permintaannya di Silvi. Ini sebagai tanda bukti yang aku ini tresno banget kau sampean mau. Aku udah melu-melu pokoknya. Malah keron. Pak kok kapelan ya Pak bajunya? Napa? Kok serasi warna bajunya? Aja mau tak ambung bisa ya. Ini aku bagi jarak. Ini sih kok ini jempat. Kok kayak yang bojone loro sumpah. Mungkin ini aneh-aneh macam dia. Ya Allah. Kayaknya sih, Bu. Hah? Ya dirangkul kok. Lagi. Kalian dirangkul kok. Mana dia? Tahu lah. Iya Pak. Ada anak dia Mbak Mawon. Ya, Bun. Nggih, matur nuwun, nggih. Niki namung pas seduluran Bapak Ibu, mboten mungkin nggih. Namung pas seduluran. Nggih, sembah nuwun Mbak Silvi Kumalasari dan semua penggemarnya matur sembah nuwun nyuwun ngapunten nggih, Mbak. Kalau salaman riyen. Nggih, monggo nggih. Nah, kaya diluman. Mungkin sakit panggil wale kalian jenengan. Janji ya. Janji nggih. Ditodong. Insya Allah Pak, sehat-sehat selalu. Kalian Bu Kesi langgeng-langgeng Amin. sampai maut memisahkan. Amin. Ini bener kesusu kula nggih. Nggih. Dungamu medeni lho. Yo pokoknya sampai seumur Pak. Nggih, sampun. Terus mbak nuwun ya Pak. Nggih, nggih. Monggo, assalamualaikum. Waalaikumsalam. Beri doa penuh cinta dan kasih kepadamu. Mugi-mugi langgeng, akhiripun bebrayan, ngantos dalem pinaringan rahayu winjeng. Sekali lagi para undangan nuwun tepuk tangan untuk Mbak Silvi Kumalasari. Nggih, matur nuwun. Sekedhap menika kula selani kejawi pepundhen kula, inggih guru kula Mbah Yatno Rawuh. Menika pepundhen kula Bapa Ladikun Adi Kuncoro menika ugi dalang sepuh. Saking Laladan Gundik, Laung ugi Kepareng Rawuh lan ugi ngersakaken ngregengaken swasana atur pisumbang dandang gula ingkang menika sandi asma gelar budaya Mataraman Ponorogo. Monggo Mbah Ladikun menika kula casi wedal sawetawis. Nah, kula suwun para lenggah sabar sekedhap. Nggih. Kula Mbah Ladikun menika Seru Mas Ayo, nggih. Nggih, Dalu Bapak. Sukses selalu Mas Ayo tampil wonten Sumoroto. Amin nggih.
Asal jenengan iki wonten putih to. Lah napa? Ya kok wayane bilas ora keter lho. Bandeng nggih. Bangun to Kang. Lumiyin bapakipun Mas Yatno, Pak Kasman nika ugi ngaten. Nggih. Halus terampil Ramyon Gumbi menika murakabi dateng Mas Cahyo. Amin ya Kang amin. Nuwun saya Mas Cahyo, iki kula mboten maksud dangu namung kula dangu dandan kula menika wedine gelar budaya Mataram wonten Ponorogo. Nggih. Sugeng